Mula kang iku sira wenang gaduh nugra gedhe pusaka kadewatan Kanjeng Kyai Pasopati. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging halesan mawe gandrung sabarang katulu ger moyak mayik mara gage estinen kanthi weninging pramana sejati sira aja kaget merga pusaka iki bedore wulan tumanggal pusaka kadewan ingkang bedor wulan tumanggal bakal mijil saka ing sarira ulun mawa daya pangaribawa geni nggih. Bentang mening samudra nglangut tanpa bagut nugra kapatedhaning kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun ya tegese Pasopati iku bisa dadi ratuning sato kewan tegese sira bakal bisa ngunjara sipating kewan anane sira mung bakal lembah manah tulus ing budi Janaka pusaka iki ampuh kagila-gila bisa mbok tamakake nganggo gendhewa nanging uga bisa kanthi landheping cipta manut sakarepira ngaturaken panuwun wiwit titi mangsa iki nganti besok pusaka Pasopati bakal bisa nyingkirake angkara murka nggih Arjuna. Aduh pukulun sanget boten nginten bilih nugra semanten ingkang kapatedhaning permadya Kang mung wae sirnakna memalaning jagat sepisan patih Mamang Dana kang gawe gegering kayangan angka 2 Prabu Niwata kawaca ratuning bangsa Niwata ing negara Imantaka nedya gayuh Bathari Supraba ulun ora marengake merga bakal njungkeng palenggan ulun mangsa bodha marang sira kulup mung wae sak teruse ora suwe meneh Bathara Matali ingkang ngusiri kreta kadewatan bakal tumurun saka gegana amethuk jeneng para kaki ciptaning
ndara kula entuk nugraha ingkang linuwe. Wah, nyamleng ki. Sing apal sing bedhug mir. Ya mara truk. Mara ta reng, mara. Mara reng. Ben kesusupane. Wis nusup ning mburiku kok. Arep digawa dinas. Wong kesusupane kok dinas. Oh, darene ngapa kuwi? Oh. Kowe rono ragong. Aku gelem rono nek dipethuk nganggo randha nunut. Rasane koneko. Kalau terus sing ora ngemut. Ora ngemut apa ngemut, Truk? Lah putra. Nya fotonen cangkemku. Wong ket mau kok cekrek. Mesti arep dikirimke sapa iki? Nek nembang ki sing bener kaya bapak kuwi. Dara kula entuk nugraha ingkang linuwe. Mathoke, Truk. Kakang Semar wis kasembadan. Kabeh mau mergo telaten nggonmu ngemong marang aku, Kakang. Nggih. Pancen mrendika dateng pundi kemawon. Kedahipun kula menika dipun kanthi. Klebu tanggal 16, Mir. Ora nek kuwi ora. Nek kuwi genah ora gong tanggal 16 ora. Aku antuk pusaka kadewatan linuwih kang bidore dapur wulan tumanggal. Kanjeng Kyai Pasopati Kakang. Syukur. Ndara. Ala wis. Ndara. Gorenjong ngene. Gorenjong ngene dibedhuki. No, de. Lah men gayeng kok ngarepe. Oh jebulane dar-dar ki ngajak kancane ben gelem guyu. Semare kotena prayitnu semreres iku ambali teteyani gandayani lajeng kersanipun menapa sampun badhe kempal para kadang Ndara ora Kyai aku bakal sinaraya Sang Hyang Jagat Girinata sinaraya munah Satrangkara Nalindra Mantaka Prabu Niwata Kawaca lan Patih Mamangdana jare dawe pukulun Sang Hyang Jagat Giripati ora suwe maneh Bathara Matali bakal ngusiri kreta kadewatan bakal mundhut aku kaunggahake ana ing kayangan Junggring Saloka Kyai.
wong kang rada bingung ambang turut lurung wala-wali tatan kecekel ora lali iki Bathara Matali inggih Sang Hyang Ismaya pangabekti kula katur buku iya kaki ciptaning Kaki Arjuna Luntama bekti kula katur bekti kula katur pukulun sekula ajeng ndangden ding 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 mboten gelem iki ngopo ta kok wah rada kisinan aku nyangati ora penak Kaki Arjuna wonten dawuh dikake dawuh Sang Hyang Jagatnata methuk jeneng para munggah marang kayang tontonan kae kreta ingkang mawa sorot tinarik turangga 1000 wah oke inggeret iki jaran 1000 ya bantere kaya apa ya iki jenenge nek bangsa ngono ki aja dinalar kok ya ora nalar ning nyatane ya enek ngono kuwi iya ta iya akeh kretamu ke Dik ora enek sing geret lah dadak nyewa kretaku ki dadak nyewa lah ngene anggere arep mayang ning tengah kutha niku wah nyewa jaran gong wah terus beskapan kok omah wis kusir wis nyandang cara kadewan aku terus munggah terus sing jantur sapa ora dijantur nek mekaten monggo pukulun kula derek Madangi jagaduk mungup-mungup paning pucak ing wukir marababak bang kumirat kena soroting surya mekolan gunung geger Suralaya
sagara rupane sedeng yaksa lalaku kang mawaling kang iki sapa nggawa badan wadak kowe dudu dewa Begawan ciptaning Mintara Gaya panengah Pandhawa Janaka Harjuna wah kowe jagoning dewa dasar kepara nyata mara gage urungna sedyamu bali menyang dangkam wah gyaglak ngene hai Kakang nek niku pun pecah niki cara-carane wong munggah gunung niku jangkaing sikil mboten enteng ning saya abot kepiye sing dadi deleke sing meger-meger ana ngendi wonten negari Moimantaka negara Moimantaka ki ngendi kok mangtutke kok susah eneng apa Gok ketewasan sinuwun Mamang Murkondi dados celeng pun bosok kula guang dipunggoni ya ora enak karepku nek jenak ya duduhe sing akeh men mboten enak kok dadi celeng piye nggih janipun kula elekke ampun wani kali Bekan Cipta lah mboten nganggo sraba-sraba ngrusak alas sak kiwa tengening pertapan enten daya luwih saking Begawan Ciptane nggih panengah Pandhawa mula dados wraha turta pecah dening Sang Ciptane malah
Sakmangke panengah Pandhawa dados jagoning dewa sinu. Wah, trembelane wah. Druhun Simana. Jarak perkara ngudek-udek macan turu. Nih ciptane ngauntal malah. Ye. Ayo apa kowe sing jeneng ciptane dasar kapuranya Prabu Niwata Kawata kowe saguh dadi jagoning dewa serep nyawamu tak caluk Supraba. Pripun kaya ngoten? Mboten gampang kok. Iya. Nah nggih. Kapit bareng iki nek ketuweken ngono kuwi. Lha le benem aja suwe-suwe. Nggo bas sithik tel. Ramene nek cara nggonku anu iki, Truk. Apa? Nek rame ngene iki dirampungke iki, Truk, nek nggonku. Nggonku iya kok, Kang. Nggonku nek rame ngene iki rampung.
Aku kudu piye? Nika gadah aji gineng saka weda aji gineng mangras kerti. Mapanipun wonten tutukipun wonten ing telakipun. Nah. Nika mboten saged pejah tumama gegaman nek mung awake ngono mbok. Gaman bledhek pisan mboten saged mejahi niwata kawata. Ning nggih niku nek kena telake aja tok gaman landhep niku mung gejojoh sujen lirih nganten men pejah. Nek bener nggone mula sing baku iso ngrampungi gawe kalih mboten niku roh nggone. Lah njojoh kok waton njojoh ya. Nek pas nggone ngono ya njomak prinding ngono ya. Formula. Ning nika mboten gelem mengo cangkeme suwe-suwe niku mboten gelem. Kula ngulatke wit wau nggih wawe ning terus mingkem. Awit nika ngawar-awari kalih wadine. Aja nganti kasumurupan dening mungsuh. Banjur carane piye supaya aku bisa manah lak-lakane Prabu Newata Kawata. Nggih dingenteni sak mengane si tutuk. Mongko angel gampil. Gampange piye nek guyu latah-latah. Niku tegese mangap suwe. Mongko ora tau guyu wong perang kok guyu. Enek lho Tru wong gelut karo guyu enek. Ya guyu ya mesem ya. Ning oke-oke iki mrengut. Pomo dipotono raine iki mesti elik ya. Carane iso guyu suwe wong niku nek seneng atine carane bisa seneng nek pethuk karo wong sing disenengi Niwata Betari Supraba. Ayo arep apa? Ae kala sangka wis muni. Minangka tandha kamenanganing perang Guntarayana. Ayo tumplaken. Dewa karo golek sambatan apa meneh.
lali tatan bisa lali wasaya katon umpamakna wit-wit tan kang gedhe tinutuhan tatan bisa mati maracak saya semi tresna aku ngreyung hayumu tumpuk undung wong manis ora ngira babar pisan yen to tinemune siadi nemoni pun kakang wong ayu wit ning pinudha kuning kang pengawak Anggana Sari Sutyarta kang sela pindha Kartika baya mirah baya enten ndak remuk dadi sira wong ayu dung nong tete dung nong tete trenggalung sing mbek miyong wa ketekur nyatane Dewasar Prabawa klawan Prabu Niwata kawaca ora wurung kowe dadi bojoku Suprapa ora tiba ing parang roceng nanging tumiba ing kasur babu tundha sanga iya Sang Prabu aku sumurup yen to kasekten mung dapi-dapi mula kang saka iku reh ning dewa siji wae ora ana kang bisa tanding lawan Paduka aku pasrah sak putuhe uripku iki marang sira Sang Nata Niwata. Kowe dadi bojoku mukti wibawa Nyakrawati mbau denda kelakon tenan wae.
Kakang Trodha menapa Adi Guru nyatanipun tatas tuntas hamungkasi Arjuna inggih ciptaning sampun sembada mbengkas angkaraning jagat inggih Adi Kaki Permati kula wonten dawuh kanthi panaliten Kang Permati sira bisa antuk piranti ingkang piguna kanggo katentremaning sapadha mula sira bakal ulun wiwaha ulun patrapi makutha kanalindran menang dadi ratu Tinjomaya ngratoni widodari sekedhi kurang siji jejuluka Prabu Kalidi ya Prabu Kiridin syukur guru syukur kanugrahan wis tinampa dening momong aku Kakang Semar kejaba saka iku Kaki Janaka wenang garwa uga Bathari Supraba lan liya-liyane lah kok bojo kok widodari sekedhi kurang siji iki terus le ngayahi piye Kakang Semar sira iku Dewa Ngejawanta ya. Karo meneh aku ndang njaluk pamit ya, Ru. Aku tak njaluk pamit ketok iki wis. Ya wis apa mestine. Ya Kakang. Tetep tulus andayeng bawana handayani tentrem. Ing wewengkon iki sakiwa tengene. Sang Cipta Wening nyata wening njaba njromu.